Sesarengan Alexis Music campur dangdut ugi diseguyung kadang kanca-kanca DMS Professional Audio Aba Marsi matur suwun yuk. Kadut Mahesa. Rehana Rehana lare kok ayu temenan kulite yo kuning langsat alise nanggal sepisanan Rehana Rehana lare kok api temenan kadung mlaku ring jalanan ya kaya damar kanginan aduh Rehana isun ya sing kuat neleng riko akari sing ana tungyale isun ya sing kuat ndeleng riko akari sing ana liyane aduh kecaro sun sapa sama aduh isun sing kuat ndeleng omonge alus temenan mandane yo bisa keturutan duwe rapi kaya Rehana njaluk aparan yo legane ati njaluk wulan yo sun turuti
yo yo. DMS. Halo baru. Asoy. Oke. Alhamdulillah. Angger-angger nyanyi kon banyon mangin kira ya cik sore Mas. Alhamdulillah matur suwun Kakak Temben rawuh sugeng ngamirsani sugeng laras lipur sarengan Alexis Professional Music Campur Sari Dangdut dipun sengguyung kadang kanca-kanca DMS Professional Audio pimpinan Kang Mas Marsi ugi wontenipun para tamu dengan dipun skecaken